Cuma sing kula enget-enget kula niki didhawuhi Rama Yai. Ngene lho ya. Biyen niku enek critane bocah mondok. Suwene 15 tahun. 15 tahun niku nggo pondok kapan diworo alif, diworo Fatihah, ngalih nang alif lam mim, Fatihah gak iso maca. Diworo Quran sampai khatam blas gak iso maca. Iku duduk bocah bodoh ya iku bocah meter. Bareng wis 15 tahun sowan nang Rama Yai. Yai, iya. Kula tak mantuk mawon. Blenger kok pondok. Nuwun sewu Yai 15 tahun niku mboten blenger. Hanya apa mulai? Mboten gadah kanca. Kanca kula niku cilik-cilik. Lek nyeluk kula mboten nyeluk Kang, kula niki diceluk Mbah. Lah mulai nyapa le nggih nyambut damel. Nganuta karo aku nggih kula dherekaken matur nuwun. Kowe kudu neng kene tak mepeng gawean sing istiqomah. Nggih ya. Kowe ngerti aku lek bengi ngaji rutin nang daerah-daerah. Iya, tumpak aku sepeda pancal. Berhubung aku wis ngunduri tuwa, aku gak tapek kelar mancal sepeda. Nek ngaji rutin aku gonceng. Matur nuwun Yai, matur nuwun. Gonceng Yai pendalu. Bareng pun enten 6 sasi sowan. Yai, apa? Kula niki kena napa Yai? Lambul aku kena apa? Ngeten lho Yai, kula diwuruk ngaji mboten saged nrimo, joke gonceng panjenengan niki lho Yai. Napa Quran sing panjenengan waos sak maknane kula hafal. Hadis sing panjenengan waos nastus pundi mawon sak maknane kula hafal. Napa sing panjenengan dawuhaken dodho kula niki enten rekamane lengkap. Gawe Yai yaiku sing diarani foto. Atimu dibuka karo Allah Subhanahu wa taala. Nuwun sewu Yai. Umpama jenengan enten panggenan kok mboten saged rawuh, insyaallah kula saged ganteni. Lho Yai kok ngendika ngene lho ya. Ki gambaran mawon Gus nggih. Aku kok pengen ngaji nang gone Yai Marzuki Mustamar. Damel contoh mawon. Wong kuno iku kenal karo jenengku tapi gak paham karo pawonganku. Nggih Yai. Lah engko pengen lek ngaji rono. Awakmu tak gonceng. Terus pundi Yai? Lho aja terus pundi. Iki awakmu tak latih pertama kali. Kowe kudu gelem. Ku pengen tak gonceng. Napa Yai? Jenengan biasa cobaan serbanan. Lah iya, cobaku serbanku nggonen, sarungmu klambimu sandalmu tanggo, kowe tak gonceng. Kudu nganut nggih nderek Yai. Mbasan digonceng kali Yai, dugi ngene pengajian sing dikerubung tiang sing digonceng ta sing gonceng. Sing digonceng. Gak tahu dikerubung wong, gak tahu disalami wong keringet yang derumus. Atine muni. Wah, ngene rasane dadi Yai nyar-nyaran. Untung panitiane pinter. Leminarakaken niku dijejer kali Rama Yai. Kok kira-kira ado nyonyor. Diluk-diluk Yai dawuh, golek jenengku disebut karo protokol kowe sing munggah pangestune Yai. Lha niki pangestune. Mboten matur nggih, pangestune Yai. Terus ngoten. Bahasan asmane Yai disebut sing ten podium santrine. Sak monten sing diarani foto ridane Rama Yai.
Woleh ngaji puji kali ya. Sing gak kenal niku mantuk-mantuk hebat ngaji nih. Sing kenal godek-godek. Sing kenal godek-godek. Rumah saku nek yai jenenge iku ya wis sepuh. Lah iki jek enom. Tanggane jawab gak tepak. Anjene yai yang ngono kadang tuwek kadang enom. Iki jaga anak yai pelucu ini. Bahasa ngoten pun selesai pinarak cecer kali yai. Panitia sowan kali beto lampiran. Pun sewu Gus. Niki ten kampung mriki enten Bahsul Masail kathah gangsal. Cuma Bahsul Masail niki dereng saged tuntas. Mumpung panjenengan ngaji teng mriki. Dadi niki nyuwun panjenengan tuntasaken. Biasa gak iso maca. Pundi Bahsul Masail diaturno iso maca. Nomor 1 atine muni. Wah, gak iso. Wong ajane gak iso. Sampai teko nomor 5 gak iso. Lho niki peringatan. Uang niku lek gak iso kok rumangsa gak iso. Gak bakal kepleset, tur bakal dadi wong iso. Siji mbek wong iku gak iso dadak rumangsa iso. Sosok geblakmu tengah dalan. Enten bebasan barang siapa yang merasa puas, hanya disitulah pengetahuannya akan terbatas. Iling-iling senden datang ulama niku hebat. Tibae cerita dan sewu Mas. Bahsul Masail gangsal niki nek nurut kula niki Bahsul Masail sing gampang-gampang. Mungkin mawon nek enten sing angel, kula sing jawab. Nek sing gampang-gampang niki cukup sing gonceng kula. Duwe sandal dan ulama niku eco ngoten lho. Mulane jenengan nggih senden wis kakate ngaji senden gitu kan. Kareng kaya ngoten matur nuwun sewu niki panjenengan paringi jawaban. Yai ning ngendika nggih Gus, diceluk Gus kudu mlayu. Lajeng cerita yai nuwun sewu derek. Kula niki nepati napa sing dadi rembake Gus, kapure jawab Masail gangsal niki. Pindah jawab ngeten kitab niki sampai teko nomor 5. Ingrehne wong kemalan ilingan oleh putuh padha karo ngaji kitab 5 salungguhan. Panitia niku mular. Ya Allah, sing gonceng pintere kaya ngono. Ndani sing digonceng. Ngoten iki kali mular ditutupi. Ndani ya lak kucluk. Mamulane sak kucluk-kuclukane pokoke gantung nduk kiai lho kan. Dadi NU. Insyaallah oleh barokah kiai.